sumene sawetara ya iya tangis soke dawuh. Ana wonten dawuh Raden Patih tak sawang Pandhawa padha turu kepati dina enggal tata-tata patunggone para Pandhawangone padha nendra obongen ning aja nggonku lho tenan aja kleru nggonku hei ngestaken dawuh kasuwun para Kurawa semingkir sawetawis ya aku ya tak melayu sih kayak dhewe obengen ya nggih iki staken dawuh Regina Patih siaga ari sangkur rencana ngasta konang ngobor murat patunggone para Pandhawa dene Ronendra ya kalagar satemah geni pawat murup akarya geger kaontran bali si golo-golo awas hey! Hey! Oh! sapa kae ana sing nyelih dhewe kae. Pripun Raden Patih? Kabeh do muni kobong kok ana sing muni bongko. Bongko. Sing bongko sapa?
menapa ingkang dados dawuh perintahipun Raden Patih Sengkuni sampun kula ngestuaken pramila dinten menika kula suwun kekucaipun ya Gandeng wis nindakake dawuh kanthi becik nyah iki wujud kantong iki isine duit ingkang ora bakal ana enteke sak turunmu pitu. Wah, ngestuaken dawuh. Anakmu pira? Anak kula menika sekawan. Njur terus, sekawan menika jaler sedaya. Wah, ya syukur. Mengko bakal entuk gawian sing becik. Nggih. Kula suwun pakaryanipun kangge anak-anak kula. Ya, bojomu loro apa telu? Wah, siji mawon niku. Yen ngono anakmu papat, bojomu siji, lima kowe. Nggih. Iki kekucah kanggo kowe. Wah, ngestaken dawuh. Nggih. Matur nuwun sanget. Menika kekucah kangge kula. Lan kowe waspadakno dititip reso pendo mati tenan apa ora. Weh mangkeh kula piyambak ingkang badhe nitip reso. Eh runcana ontelan. Menara pateni cangkemmu masih dileweran. Ora urung buka wadi sing gawe ada-ada bari sigawa golok Sengkuni pateni pateni turunmu lebokke nanggeni dadi awu. Sang Maha Yogi oh.
mungging pacraban teng waning ali wijiling sasangka saking anggraning ukir Warsono mengkoto nogo gini ojo kaget lamun topun bopo timbul ono ing kayangan Sabto Pertolo wis nganti kelawan poro Pandowo kelawan Sumaono Kunti Nalebroto inggih mekaten Kanjeng Rama kula ngaturaken kuwi ing panuwun kang tanpa pinden. Iya, tiba padha-padha nggir bocah ayu naga ini. Nyun pangapsama Dewi Kunti. Kula kinten boten nyana lamun Dewi Kunti saat majanipun saged dumunung wonten ing kayangan Sabto Pertolo mriki. Jagat penduro inggih yektos boten nginten babar pisan lamun to kula sak anak-anak kula uwal saking bebaya dahana mangertos enggo kalangan menika tumunung wonten ing kayangan Sabto Pertolo pulun pukulan antun kobogo kula ngaturaken pangabekti ih kula tampi dawa sami-sami sang dewi ampun ngantos jengan diko sang dewi meniko kagiat amin dalam sewu kula toto kromo meniko yaktos ing mangke badhe wonten rembak ingkang sae. Inggih kula semanggaken namung menapa to ingkang dados kersanipun. Ampun kagiat awit ing ajeng sang dewi dalah para putra ngantos dumunung wonten ing Sabto Pertolo mriki. Kula kinten Raden Bratasena sumurup lampahipun landak putih apa ngono nggir Bima wah iya Ibu Kunti nalika druni bali sigolo-golo kalagaring dahana kiwa tengen anane mung geni geni tak tlusupi geni tak lumpati wasono ono urung-urung kanggo mlebu landak putih landak mau tak tutke jebul nganti temeke ngoning kayangan Sabto Pertolo mengkunungkir Bimo lah kanti meniko kulo badhe ngaturi priso yektos landak putih wau kedadosan saking kula. Kula ingkang membo landak putih. Awit kula mangertos sedyanipun para Kurawa ingkang badhe merjaya Dewi Kunti sak majanipun lajeng kula tuwuh rasa kedah suka pitulungan dhateng jengandika sedaya. Namung sak sampunipun
jengandika uwas saking Bebaya Dahana semanten ugi kula badhe nyuwun tulung. Badhe nyuwun tulung kados pundi? Gandeng nalika semanten anak kula naga gini menika nyumpena ngladosi Raden Bima Sena inggih ingkang putra Panenggak. Ing samangke naga gini badhe ulun dhaupaken lawan ingkang putra pun Bratasena. Menika ingkang dados panyuwun kula pramila kula tata krama kanthi pangajap kula lan Dewi Kunti menika bebesanan mekaten. Wanita ayutama ngambar arum risengku sumo. Yatal mawur matu bronto ding seno opo Purwawati wasana wis jeneng sira midhang ngetake dhewe yen to iki mau kang ngrangan utawa landak putih mau kedadian saka pukulun Anantabhoga ateges pukulun Anantabhoga sing suka pitulungan aku lan kowe. Yo sabanjure naga gini putrane Sang Hyang Anantabhoga kepengin ngladeni kowe Sena, rasamu kepiye yen to wong wis ditulungi rasamu kepiye yen to duwe rasa ingkang becik enggal malesa kanggo pitulungan malesa nganggo kebecikan Sena kowe gelem apa ora tak dhaupake kelawan naga gini. Wah. Kowe ora gelem aja banjur kaya mangkono tumindakmu Bima. Dimas aja banjur kaya mangkono karo wong wadon Nyai. Yen to wong wadon iku kudu diajeni aja banjur tak siya kaya mangkono. Wah, mangerti yo Ibu Kunti lan kowe. Mbarep kakangku. Iki mau aku ora mulo soro karo naga gini kuwi ora, nanging aku jajal katresnane naga gini karo aku mergo anggonku ngunggrum putri caraku kaya mangkono. Oh ngono. Dino wonten dawuh Rama kepiye rasane kowe disabet-sabetke nang calon bojomu piye rasane? Inggih mboten sakit malah saya seger sumiyah badanipun ingkang putra Rama. Wae sakwise kaya ngono lega raos sing manah kula kados plong ngaten klenyer yen kaya mangkono naga gini tetep kowe dadi bojoku. Ih matur nuwun banget Bima, kowe bisa nampa kang dadi pamotahe anakku putri naga gini, kowe dadi mantuku. Waktu dina iki tak aturi semene sawetara ana ing kayangan Sabta Pertala, nanging yekti isih ana kewajiban tumrap para Pandhawa. Kewajiban mau kewajiban kang luhur yaiku mengayu hayuning Bawana. Yeah.
pocap kacarita nalika semono. Riwus nyosang Bratasena ando mas moro kelawan putra kayangan Sabta Pratala nenggih sang Dewi Naga gini yaktos tese kadah jejiban tumrap para kadang Pandhawa kinarya memayu hayuning bawana nanging gandeng kadang Pandhawa kados dipun sikara dening para Kurawa satemah gesang kedarang-darang manjing telenging wana nalika semanten dumunung wonten ing tepis wiringing wana nenggih ing desa Manahilan nyipeng wonten rompok ira sang Demang Wijrapa mangkono kawestara Ki Demang Wijrapa sesandingan kulawan ingkang garwa pindhanipun eling marang Gusti kang akarya loka. Desa Manahilan nenggih sang Demang Wijrapa ing kono mulat ingkang garwa saha ingkang putra Bambang Rawan kadya rinujit rujit jroning mala enget kelawan dawuhira sang Nata Engi Kocokro nenggi sang Prabu Boko ya Prabu Bagah dene wanci kanggan samangke Risang Wijrapa nampi dawuh kinen pasok buga wujud manungsa mangkono tan sinedya tatang rinaos lamonto ing padone netra kawestara mijil tirta utawi luh pratandani lamonto sang Wijrapa nedheng nandhang dukita kendel tatan
keparang wijiling sabdo mangkono pangudas marandri olah muntut dari kasrengat janti kaya ngopo aku rokowe kuwi duwe kewajiban ingkang kudu dilakoni nyai wektu dina iki aku kelingan kepara wis ditiwanci aku kudu pasok buka sing kaya mangkono nyai
aku wae sing kudu mati dimangsa dening Prabu Bakah ya Prabu Baka ing Eka Cakra Nyai mergo aku kuwi wis tuwa. Wong tuwa mono wis ora pira. Ora sepira suwene. Mesthi uga kakuku jagate mulo aku wae ya Nyai. Mangga rumiyin to Kyai. Kula menika dados garwa, garwa menika sigaraning nyawa. Kewajiban kula menika dados gantosipun garwa yoga putra wayah. Namun to panjenengan menika dados pangayomanipun para putra miwah garwa. Kyai menawi panjenengan ingkang kedah tumekeng mlena dipun mangsa dening Prabu Baka menika kula mboten saged lila lan lajeng sinten ingkang ngayomi putra-putra Kyai pramila kula mawon ingkang samangke dipun mangsa dening Prabu Baka mah ora aku ora tega. Ora tega kowe iki bojoku sing bang senani. Najan to aku wis tuwa, wis karek njongkongke bebasan. Mongko kowe isih tuni-tuni kaya ngono. Biyen aku ro kowe iki rabi lete 10 taun. Kowe isih seger kaya ngono nek dipangan karo Prabu Baka muspra. Mula aku wae Nyai, aku sing wis tuwa ora apa-apa aku lila. Bapa lan Biyung Wijrapa. Ampun ngantos sami padudon bapa. Gandeng bapa lan Biyung menika tiang sepuh kula ingkang kedah kula junjung ingkang kedah kula arksa asmanipun pramila kangge srana kula ngreksa asma paduka tiang sepuh kula kekalih kula mawon ingkang dipun mangsa dening Prabu Baka Rama lan Biyung. Wah aja meneh kowe, aku ora tega kowe isih enom jangkahmu isih ombo. Kowe kuwi kudu sing pinter anggonmu sinau. Muga-muga bisa tak dongake bisa kowe dadi mustikaning bangsa, mustikaning satriya. Ngono sing dadi pandongane wong tuwa. Mula aku wae kula mawon Kyai. Kula mawon ingkang kedah dipun mangsa Prabu Baka. Kono engkang dumunung wonten ing panepen nenggih Dewi Kunti engkang nalika sonten kepareng nyepeng wonten dalemira Sang Resi Wijrapa midanget tawang-tawang tangis Resi Wijrapa engkang garwa dalah engkang putra Purwa Madiwasana Sang Dewi Kunti wis kuninga mangkana ya nyaketi ingkang putra panenggak Risang Bima Sena pangono wijiling pandika Sang Dewi Kunti. Sena kowe apa wis turu Bima?
aku durung turu ibu. Yang ngono kowe krungu tangisir si Widropo, Nyai Widropo lan anak lanang Bambang Rawan kae. Aku krungu kepiye rasane bingo yang toko wis nampa pitulungane Resi Widropo dikeparengake buka ing kene saadi-adi diparingi papan kanggo ngaso banjur mulat kaya ngono kae kepiye rasane bingo. Waktu dino kayu aku saku dadi wakili Resi Widropo. Kowe saku dadi wakili Resi Widropo saku. Ayo metu Sena. Boten jenak anggenipun Nendra sang Dewi Kunti ora dadi ngopo Demang Widropo yakti aku semangerti Purawati wasono opo ingkang tok rembuk lawan garwamu lan putramu. Aduh nyun pangapunten sang Dewi, nyun pangapunten kula ngganggu anggenipun Nendra paduka jejunjungan kula. Wis rasane dadak nganggu rumangsa luput kabeh ku mau padha nglakoni jenenge wong urip iku mau radoh saka godha lan rubeda mung kari anggone nampa yen to ditampa kanthi lega-legawa kabeh rubeda kabeh godha mau bisa sumingkir inggih mekaten. Mula ana tetembungan Nugroho mono iku pangloroping sengsara iku mergo ana tetembungan kaya mangkono werdine wong sing nampa Nugroho banjur lali marang gustine lali marang panembahe mula disebutake Nugroho pangloroping sengsara sengsara ingkang samengko tumanduk ana ing jaman langgeng ora bakal pinintos swarga nanging bakal didunungake ana ing neraka yumani mengkono. Widropo inggih mekaten sang dewi. Mula kang saka iku wong urip kuwi duwe rasa lan rumangsa aku rumangsa ditulungi aku kudu duwe rasa tresno asih lan sapodo-podo aku kepengen bantu karo kowe Widropo. Aduh nyuwun pangapunten sang dewi mboten ateges kula menika badhe damel repot panjenengan sak putra-putra namung menika sampun dados tanggelan kula sak dados kewajiban kula kula kedah pasok boga pramila ampun sinten-sinten samangke namung kula sak keluarga ingkang kedah dipun mangsa dening Prabu Baka. Aja kaya mangkono wong kuwi yen to
rumangsa ditulungi kudu gelem nulungi marang sepadha padaning titah. Yen to kowe ora gelem nampa pitulunganku, ateges kowe padha karo ndongake aku iki kecemplung jurang marang kasangsayan mengkono cropo. Aduh lajeng kados pundi caranipun Sang Dewi? Samengko anakku lanang Bima Sena sing bakal makili kowe. Wicropo. Wah, Wicropo. Ora ngomongake kowe sing bakal tak wakili. Nanging kabeh sak kawula sak negara Eka Cakra bakal tak ayomi. Mengko aku dhewe sing saguh dipangan Prabu Waka. Kakek Trisang kabeh anguri nangkul kinempit kempit. Wong dosang retnaning bawono. Aduh tengah-tengah kula ngaturaken gunging panuwun kang tanpa pepindhan raden Wahglo. Bune iki ana Priagung sing arep nulungi aku karo kowe. Ateges aku karo kowe ku mau disangga uripe karo Raden Bima Sena. Aduh ngaturaken gunging panuwun tanpa pindhan raden. Yo rasa ndadak matur nuwun karo aku dina iki. Kepiye carane kula kedah nyurung gerobak ingkang isi sekul wonten negari Eka Cakra lan lawuh ipun wujud manungsa kamangka kedah dipun bumbu botok enggal bumbu nono aku yai. Siaga sekul sak gerobak akeh lan Risang Bima Sena giya kabumbu bothok asok aswanaken wonten praja Eka Cakra mangkono ingkang dumunung wonten ing Eka Cakra nenggih Sang Prabu Baka dirangking dampar kencana kawesta gumricik swarane. Thank you.
tulung rene ya. Kere-kere kenyalera prepoto ong abang kawlagar mangu ing mungsu timbali maju geg inggih wonten dawuh sinuwun lan kowe abdiku kinasih belung wonten dawuh juragan wektu dina iki wis wancine aku kudu memangan togok kira-kira apa isih ana kawula eka carak kro sing kudu dadi panganku wong nggih tasih namung pinten glintir pun meh telas aduh Kang aku mah deg-degane Kang deg-degan piye kira-kira nek entek kawula eka cakra kuwi sing ceplos aku ora kowe piye ora mongko bojomu ayu tur tanom ayo tak dongake mati sing dipangan kowe sik. Aku tak nglungsur bojomu. Wah, idak melet kowe. Ro. Kakangno kaya ngono. Ning aku jengkel karo anakmu lanang sing cilik kae lho, sing kaya bligo. Sopo ayo ganas kae lho. Ketemu kepengen nyeplos gundule. Sinuwun apa togok menawi mboten klentu menika dawah giliranipun Resi Widrapa. Wah, iya aku njero kelingan kari keluargane Widrapa. Togok ditunggu sawetara nganti Widrapa ora pasok buka lakrak tebas dina iki ludhesi ing Manahilan kacarita mangkono suwane Resi Widrapa Demang Widrapa wis nganti Raden Bimasena kula ingkang sowan sinuwun Widrapa ngestaken dawuh
Nirbawan ingkang sinong mati. Sinong mati caket royo. Caket royo kang kinaryo among. Ora samar iki Temang Wijrapa kang wis ngadhep inggih mekaten kula sinuwun Kanjeng Diwaji kula ingkang sowan. Ya. Miturut saka petungku kowe tiba titiwancine ngaturake buka marang aku. Inggih mboten samar malih lan kula mbok pilih randhat nyuwun pangasama Diwaji. Ya, ora apa-apa bakune kowe netepi kewajibanmu. Inggih menika sampun siaga sekul sak grobak sumaono lawuhipun wujud jalma manungsa sampun kula bumbu bathok. Endi wujude? Lawuhipun nggih menika ingkang wonten wingking kula niki anak kula. Woi, atal. Sing to aturake karo aku wujud pangan sing pedhingan temenan. Wah, mbok menawa iki lamun to tak pangan aku nganti telung sasi ora ngelih jropo. Inggih, lajeng ngersane pun semingkira kene semingkira kowe. Aku selak kepengin bakal miwiti panganku sing kaya ngono wujude. Inggih ngestaken dawuh. Sing ati-ati yo ngger. Wis. Muga-muga lebda ing karya. Weh, kowe sapa? Aku anake lanang Demang Wijrapa. Kowe anake lanang ya, tega karo patimu mbok menawa sewajibe. Rama Wijrapa pasok buga karo kowe. Kowe wis gelem lila tak pangan. Tak lilake aku kanggo panganmu. Wah, dalah. Wah, pangan kok gedhe blengah-blengah mongko pakulitane kaya ngono. Yuh. Iki tak wiwiti saka bongkot pucuk. Wah, ratalah mongko wis dibumboni kaya gurih saja. Kurung arep tak tadha tolong ra dilatih sikit kowe. Tak dilatih nek wis rata sak awake tak incipi. Ayo aku panganan. Weh, tak dipanganku ya bocah. Ah!
sing arti pangan nglawane, Kang. Oh, apa? Iki mongkone aku ya seneng banget anggar arti pangan nganggo polah barang ngono, Kang. Kok pirae tak tuku bebasane. Kuwi jak malah. Ditonton ya. Kowe ngaku wajane sapa? Lan nomripatmu jerengen kupengmu. Panenggak Pandhawa putra Swargi Rama Pandhu aku Bima Sena ya Bratasena. Wah bedes. Wah. Wah kondang senengmu he. Ning aku ora bakal gegrek. Ayo. Waktu dina iki tadi panganku. Panganan lawan topi sobopo. Wah! Good! Wah! Yeah!